Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Majelis rahimahullah. Awalan kepareng nderekaken panjenengan sedaya ngaturaken rasa syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Qolina alhamdulillahirabbil alamin. Wonten menapa wonten dalem menika kita tansah kaluwiran hidayah saha maunah sehingga saged makempal wonten ing majelis menika. Saperlu angayai rutinitas mingguan kita, mingguan mugi-mugi menggah menapa yang kita ayo wonten ing dalem menika tansah pikantuk ridho sangi Allah saha kacareta minangka amal kesaenan kita sedaya amin Allahumma amin. Kaping kalihipun selawat mugi tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi turja syafa'atuhu min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Ugi syukur alhamdulillah wonten menapa wonten ing dalu menika kita ugi tinakdir insyaallah saged rawuh wonten ing majelis ilmu. Sebab menapa bahwa ketika Allah menghendaki kebaikan terhadap kaum, yang diberikan pertama kali adalah ilmu, bukan yang lain. Sehingga disabdakan oleh junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin wal yulhimhu rusydah. Ketika seseorang dikehendaki baik oleh Allah, maka Allah akan memahamkan dirinya atas ilmu agama, baru kemudian ditunjukkan akan hidayahnya. Niki menunjukkan bahwa wong niku arepe dadi apik ora kena ujug-ujug. Sebab napa bahwa al-ilmu bitta'allum. Untuk kita mendapatkan ilmu niku ternyata tidak bisa serta-merta ujug-ujug ngilmu tiban niku mboten wonten. Nah, ilmu adalah bitta'allum. Ilmu bisa kita dapatkan dengan cara belajar. Tanpa belajar tentu tidak akan mendapati ilmu. Terlebih niki adalah ilmu agama. Teng pundi ilmu agama niki ternyata tidak bisa kemudian kita sinaoni dengan secara otodidak. Jadi mono-mono, browsing-browsing, terus menemukan pengetahuan atas ilmu agama. Niki tentu tidak bisa. Banyak membaca itu pun di dalam ranah ilmu agama itu masih disangsikan. Man kana syaikhuhu kitabuhu faqatahu aktaru min shawabihi. Bahwa ketika orang yang menjadikan buku sebagai gurunya, maka potensi kebenarannya akan lebih sedikit dibanding dengan kesalahannya. Nah, jadi ora kaya ilmu dunya, ora kaya ilmu nalika awake dhewe niki belajar ning sekolah formal biyen. Mula biasane kula dikte bocah-bocah niku. Ketika awake dhewe biyen sekolah ning gone formal, kok apal ngetepal. Niku lek istilahne kan hafal di luar kepala. Nah, tapi ketika awake dhewe niki apal ngetepal ning gone urusan agama, itu ternyata redaksinya bukan di luar kepala, tapi fi dhahri qalbi, di luar hati. Niki menunjukkan cara untuk mendapatkan ilmu agama niki bukan melulu menggunakan akal, bahwa akal hanya faktor pendamping, adapun yang digunakan adalah hati. Nah, sehingga teng mriki sepindah malih bahwa ilmu niku harus dipelajari. Yang pertama, yang kedua, bah-bahno paham lan boten bahwa majelis seperti ini harus Dibumikan. Boten dikebumikan tapi dibumikan. Beda, dikebumikan berarti wis ra neng majelis ilmu, tapi lek dibumikan berarti neng ngendi-endi gon bahne iku rame apa sepi kudu panggah eneng wong ngomong ning ilmu. Keranten iki penting dan terlebih adalah tuntutan di era modern ngeten iki. Banyak orang kemudian memilih jalan simpel mempelajari agama kemudian dari browsing-browsing melalui YouTube dan lain sebagainya, yang notabene di dalam media sosial niku nggih ternyata reno-reno. Nah, agama niku coraknya seperti apa ya tergantung daripada kita mengambilnya. Lek sangka guru sing salah berarti agamane ya salah. Saking guru sing bener berarti maka kita akan beragama dengan cara yang benar. Nah, oleh karenanya Kanjeng Nabi niku pernah diwaduli dening malaikat. Para malaikat niku laporan datang Kanjeng Nabi bahwa di antara orang yang datang ke majelis ilmu itu ternyata tidak semuanya adalah orang yang ingin belajar. Ada kalanya yang karena tahu ada rame-rame kemudian napa niki mampir melu ning gone majelis ilmu. Maka apa komentar Kanjeng Nabi adalah hum lam yasqa jalisuhum. Hum qaumun lam yasqa jalisuhum. Mereka adalah sebuah komunitas yang teman duduknya tidak akan pernah rugi. Artinya paham tidak paham niku panggah eneng aksi. Terlebih ketika kita ini berpikir dengan jangka panjang kita bahwa ning endi ketika awake dhewe belajar kok sak mangke ndak paham, maka apa yang akan kita pelajari hari ini pasti akan ditemukan oleh anak cucu kita. Jadi lek ra anake ya putune, ra putune ya buyute, ra buyute ya canggahe, ra canggahe ya apa terus ya? Udek-udek. Ra ngono ya gantung siwure, ra ngono debok bosoke, dan seterusnya dan seterusnya. Tidak akan pernah hilang. Nah, karena orang akan beragama dengan mudah, niku ya dengan ilmu. Lek ora gawe ilmu niku seolah-olah golek swarga kaya angel dalane. Allah saja mensifati orang yang berilmu niki dengan firman-Nya napa niku wa ibadur rahmanil ladzi yamsyu 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahilu qalu salama. Maka merekalah orang-orang yang berilmu yang nantinya hidup di dunia ini dengan sangat pede, dengan sangat napa niki mudahnya. Ketika disemantani karo kancane urip panggah ngaji, ngojang ngaji, ngojang ngaji, maka mereka pasti akan mengatakan qalu salama, aku ora apa-apa. Nah, contoh gemathok ini kan awake dhewe niku untuk bahagia niku biasanya kan harus memenuhi kriteria-kriteria yang kita butuhkan. Bahagia kuwi ketika misalnya awake dhewe nandur dalam panen yang apik. Bahagia kuwi ketika awake dhewe kuat tuku mobil. Bahagia kuwi ketika awake dhewe duwe duit akeh. Kan ngoten mikire. Tapi ternyata bagi mereka-mereka yang memiliki ilmu, contoh gumathok niku bocah pondok. Bocah pondok niku sarunge ngepir-ngepir, kaose ya rada bolong-bolong, sing biasane ngusungi sampah. Ternyata di senyampang dia membawa sampah. Gledekan. Niku sik kober gojekan, kober guya-guyu karo kancane. Nah, artinya apa? Bahwa mereka yang berilmu niki untuk bahagia yang menjadi sumber syukur niku tidak terlalu muluk-muluk. Awake dhewe niki kurang guyu, ra iso mesem ya krana terlalu tinggi ekspektasinya. Padahal awake dhewe yang dibutuhkan bukan itu. Nah, mula saking menika terlepas dari majelis niki rami tan boten, maka selayaknya kita mengistiqomahkan ngajekne. Muga-muga karawane awake dhewe oleh barokah ilmu. Amin. Amin. Sakniki kula terusne perihal napa sing kula sampaikne melalui materi sing wonten ing kitab Kifayatul Adqiyah. Tsumma sholatu ala Rasulil Mustafa wal ali ma'sofin wa tubain wila. Yang kesekian kalinya kemudian pengarang kitab niki membaca sholawat. Lek sing diingi wis basmalah alhamdulillah mutabaan bi kitabillah, karena Allah mengawiti kitabnya juga menggunakan basmalah, maka pengarang juga mengawiti menulis kitab ini dengan basmalah. Yang selanjutnya setelah hamdalah, maka pengarang kitab niki bersolawat atas Kanjeng Nabi yang terpilih. Demikian pula pada para sahabat dan orang-orang yang mengikuti jejak Kanjeng Nabi serta para sahabat. Nah, kenapa demikian? Karena sholawat niki penting. Imtithalan li amrillahi ta'ala biha haitsu qala ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wasallimu taslima. Meskipun bukan satu-satunya, tapi inilah hebatnya sholawat, di mana ketika Gusti Allah memerintahkan, niku Allah yo melu nyonton. Padahal ndak kabeh diperlakukan seperti itu. Contoh ketika Allah kemudian memerintahkan kita untuk sholat, sholat bentuk sholat. Ketika Allah mengatakan aqimis sholat, maka apakah kemudian Allah sholat? Kan ya mboten. Ketika Allah memerintahkan kita untuk puasa, apakah Allah juga berpuasa? Tentu tidak. Nah, tapi hebatnya adalah di mana ketika Allah memerintahkan kita untuk bersolawat, Gusti Allah pun juga bersolawat atas junjungan kita Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Satu. Yang kedua, Rasulullah sendiri mengatakan, "Man shalla alayya fi kitabatin lam tazalil malaikatu tastaghfiru lahu madama ismi fi dzalikal kitab." Ketika kita niki bersolawat atas Kanjeng Nabi, maka senyampang tulisan itu masih ada. Artinya kita menulis sholawat atas Kanjeng Nabi, ketika tulisan itu masih ada, maka secara terus-menerus malaikat selalu memintakan ampun kepada kita. Jadi kelas yang biasanya dibahasakan dengan oleh dekengan, katanya. Jadi dewe niki sering kali lali njaluk ngapura ning Gusti Allah. Tapi dengan demikian jalan ini, maka Allah mengampuni seberapapun dosa kita, bisa jadi karena dimintakan ampun oleh para malaikat. Dengan jalan apa? Kita menulis sholawat atas Kanjeng Nabi, di mana tulisan itu masih ada, maka malaikat akan memintakan ampun kepada kita. Wali qaulihi alaihi salatu wassalam, man surruhu ayalqallaha wa huwa anhu radin falyukthir minas sholati alayya. Kita niki hidup di dunia pasti sementara. Sampai hari ini belum ada cerita yang kemudian mengisahkan ada orang yang hidup dari zaman napa niku erane sapa, misale erane Kanjeng Nabi kemudian hidup sampai hari ini, belum ada. Napa melih umure wong sakniki wis padha cendek-cendek kabeh. Likulli syai'in hasadun wa hasadu ummati baina sittin wa sab'in. Setiap sesuatu pasti ada masa panennya. Masa panen umat Kanjeng Nabi ternyata antara 60 sampai 70 kebanyakan. Nah, dhewe iki piro iki? 60. 60. Karek 30 lho. Dosa. Kuwi dosa. Kulo jenengan pripun? Syak. Tegese di atas itu sing akeh wis dadi kembange amben. Ya wis ora iso nyapa-nyapa, balik dadi bocah cilik neh. Tapi wong urip ya rada muspro, akeh musprone kadang. Nah, maka kita ini harus sadar bahwa kita niki pasti akan mati. Walaupun tafi burujim musayyadah, sekalipun Kita niki delik di sebalik benteng yang kokoh, pasti maut, kematian akan menghadap. Lek pun ngoten, lek wis mati, maka potensinya adalah dua. Fariqun fis sa'ir wa fariqun fil jannah. Bahwa sebagian masuk surga, sebagian masuk neraka. Nah, yang masuk surga niki pasti ditemui oleh Gusti Allah. Nah, sebelum daripada itu semuanya akan dihisab oleh Allah. Umur niki dari detik ke detik akan dipertanyakan oleh Gusti Allah. Kangge apa? Maka ada umur niku yang kemudian mulghah tanpa adanya isi kebaikan maupun keburukan. Imam Ghazali mengatakan jika kemudian kita tidur dengan waktu ideal, idealnya turu niku kan 8 jam. Lek awake dhewe niku turu 8 jam, maka berarti itu adalah sepertiga dari 24 jam. Jika umur kita adalah 60 tahun mati, maka berarti sepertiganya 20 tahun kuwi isine mung turu, ndek eneng dosa, ndek eneng ganjaran. Nah, berarti mulghah, kosong. Ketika hendak dihisab oleh Allah, maka semuanya akan bertemu dengan Allah. Lah, sing dimaksud kalian dawuh Kanjeng Nabi ketika kita ingin mengharapkan nanti kita bertemu dengan Gusti Allah, Allah dengan memandang kita dengan ceria, dengan senang, maka solusinya adalah satu. Apa? Yaitu sholawat dateng Kanjeng Nabi. Jadi sholawat ini adalah sebuah solusi. Solusi terbaik untuk umat Muhammad krono ngibadah sing paling enteng ini sholawat ini. Diwaca khusuk ya ditampa, ora khusuk sekalipun ya ditampa. Niku sholawat. Beda karo salat. Salat ora khusuk jare ora ditampa. Tapi senajan ora ditampa lah awake dhewe ya kudu mangkat salat. Semono uga ketika awake dhewe poso tapi dengan gaya ngumbar nafsu, ya poso wetenge luwe tapi brosinge isine porno misalnya. Nah, ini kan dia nuruti nafsu. Secara esensi sebenarnya belum puasa. Nah, model ngoten niku jarene ya ora ditampa. Nah, lek awake dhewe pengen cethuk Gusti Allah ketika yaumil ba'ats atau dihisab nanti Allah memandang kita dengan senang hati, dengan riang, maka solusinya adalah dengan sholawat. Sholawat ini aji-aji pamungkas. Jadi kawah condro di mukone umat Muhammad ini dengan sholawat ini. Penak nih banget. Di lafadzne ya penak, dilakoni ya penak, saben waktu kenek, ora harus dengan waktu-waktu tertentu. Gamelan ngaten. Mula bolak-balik ketika wonten tiyang sambat entah masalah apapun itu, kula biasa ngijazahne sholawat. Sholawat ini sing kula urupne dateng piyambake. Misale kalau ingin yang cak jagong tas putus asmara. Jadi ya wis umur, wayahe wis rabi, jane calon akeh, tapi sing dijak ora gelem doan. Dijak kayak gini. Lah piye? Oh ya. Yo mangka sholawat, yakin sholawat. Kono sing tidak yakin. Rezeki seret sholawate sing satset. Asmara kandas, maka sholawate ndang digas. Jadi sholawat iki, pokoke sholawat iki penak banget. Saterusipun wa qauluhu alaihi salatu wassalam. Man aktsara minas sholati alayya fi hayatihi amarallahu jami'a makhluqatihi ayastaghfiru lahu ba'da mautih. Motivasi yang selanjutnya adalah dari Kanjeng Nabi Muhammad sendiri, di mana orang yang ketika semasa hidupnya memperbanyak membaca sholawat, maka ketika dia mati Allah memerintahkan kepada malaikat untuk beristighfar, memintakan ampun terhadap dia. Kan yo penak banget. Saiki awake dhewe ngejite tangga misalnya, iki ragate ya akeh. Ning yo aja dikira terus ra butuh dongane tangga. Maksudnya tangga niku ya tetep dibutuhi. Tapi sapa ngerti tangga niku ya eneng ndak ikhlase barang. Karena nyatane tangga lek ora berkati ya ora patek gelem budal. Saiki modele niteni. Dadi wong sing biasa ngundang kok berkate wafer, iki ora patek ditekani. Tapi lek berkate jajan pasar do ditekani. Niki wis kula titeni ngoten. Dadi teng daerah kula niku kan yo macem-macem. Artinya macem-macem ketika gadah hajatan sajene marang kan yo ning jajane. Lah wong sakniki golek sing simpel mawon. Biasane yo sele ole apa sing wafer-wafer niku. Kuwi lek modele wong sing kaya ngono-ngono iki berkate. Iki modele ora patek ditekani. Lah muga ora yo oleh bandulan. Lah lali. Lah iku ngrepoti wong dadi ngaten. Repoti wong. Aduh diteni berkate lho isine wis sembako. Sembako. Ora takoni wong teko mergane teko kabeh. Ngenteni bandulan. Ora seneng omah ngenteni sembako. Tapi lek sing sajane niku pepak, rokoke Surya, jajane enak-enak, dhisik dhewe budal. Bah, dan tenang. Dari teko golek nggon sing strategis. Yen cecekane, lah enak rokoke mesti tekan. Nah, artinya napa? Bahwa ketika kita niki membutuhkan keselamatan, ternyata harapan kita ini terlalu mahal jika kemudian dipertaruhkan dengan orang lain. Sing penak ngene. Dadi golek dekengane Kanjeng Nabi Muhammad niki. Ketika dhewe maca selawat akeh-akeh nalika sik urip. Pokoke kober kelingan yo maca selawat, maka ketika dhewe wis mati, iki Gusti Allah nyiptakne malaikat-malaikat sing tujuane terus-menerus untuk memintakan ampun terhadap awake dhewe sing mati. Wa qala alaihi salatu wassalam, aktiru minas sholati alayya fa innaha nurun fil qabri wa nurun ala sirat wa nurun fil jannah. Bersolawatlah sebanyak-banyaknya atas Nabi Muhammad, karena solawat itulah yang nantinya menjadi cahaya di dalam kubur. Neng kuburan itu mesti peteng ya. Apa neng kuburan padang? Lek area kuburan padang sik mungkin karena saiki PLN generasi. Mesti ada sing mati wengi. Karena ya wong mati ora butuh semayanan. Nah, semayanan kan ya kena diantisipasi ya. Lah wong mati itu dilalah ora semayanan. Mula saiki karo Pak PLN ya wis diantisipasi niku umpama diterusne kena karena saiki wis padang. Tapi lek ning jero kuburan yakin niki mesti peteng. Karena sampai hari ini tak delok urung eneng wong sugih kaya apa sing mati terus amprah listrik disalurne ning jero kuburan. Lah eneng ora? Ora eneng. Ora eneng sepedo cementel ning maisan ora eneng. Niku tegese berarti di dalam kubur pasti peteng. Padahal jangankan di dalam kubur, dhewe niki listrik mati sak jam ngono lho. Iki bingungnya ora karu-karuan. Lek bengi wae bengi. Akhirnya padha nyemeti lilin, nyemeti ublik lan sak piturute krana pada dasarnya menungso iki ora demen karo nggon sing peteng. Ini mesti. Kecuali anak, ya. Anak itu demenane peteng-peteng. Iki ya. Ras. Muter dhewe. Nah, sholawat iki senajan ning kene ndak eneng wujute. Tegese ning donya ndak ada wujudnya, tapi yakin itu nanti ketika di dalam kubur pasti akan berwujud. Satu adalah sebagai cahaya di dalam kubur. Yang kedua, wanurun ala sirat, adalah sebagai cahaya ketika kita melewati siratal mustaqim, wanurun fil jannah, dan kemudian menjadi cahaya di surga. Mula tak ngen-ngen niku ngaten. Kok eneng wong apik tapi ora tau maca sholawat. Ya mlebu swarga tapi swargane peteng. Jadi boleh dulu. Baik. Listrik. Nah, mula kudu sregep sing maca sholawat. Wa qala, pelafalan sholawat sih. Coba susu Tengan gosek to. Awakmu dengan peteng. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Aktsiru minas sholati alayya fa innaha tutfi'u ghadabal jabbar. Perbanyaklah sholawat atas Kanjeng Nabi Muhammad karena sebagian fadilahnya adalah bisa meredakan dari kemurkaan Allah yang bersifat jabbar. Allah niku duwe sifat meksa. Jabbar. Sifat meksa ini kan yang dikehendaki Allah niku kan baik untuk hambanya. Oleh karenanya jalannya ini macam-macam. Wong lek misale digawe sugih kok ngglagrak. Niki akhirnya kalau Gusti Allah digawe seret rezekine. Nyapo krono pada dasarnya menungso iki kelingan duwe butuh karo Pengeran nalika wis kepepet. Nah, dhewe lek dompete ATM sik bel. Iki kan yo sik ikhlas-ikhlas. Tapi lek sajake sak lembar kok rupane rada butek 2000. Kartu chip yo ora kuat. Rokok yo oleh dua dewi utilan. Lah, maka wong ngene iki biasanya lagi mikir Gusti Allah. Wa idza massanyal insanu dzurrun da'a rabbah. Ketika ditimpakan sebuah musibah, keadaan yang tidak mengenakan kepada manusia, dzurrun da'a rabbah. Maka manusia kemudian berusaha untuk marek mendekat terhadap Tuhannya. Meskipun nanti ketika keadaan sudah diubah, sing asale ndak penak malih dadi penak, iki engko terus malih lali neh. Menungso niku ngoten niku. Dadi lek sik wayah seret niku ya sregep. Kadang ya salat duha, kadang ya istighfar dikai, kadang selawate dilakoni. Tapi begitu wis penak, akhirnya lali neh. Iki sifate menungso iki ngoten niku. Nah, mula ndak kemudian kita bisa mengukur bahwa napa niki orang yang enak di dunia kemudian mendapatkan jaminan surga gitu. Ya. Eneng kalane oleh meksa Gusti Allah liwat dalan ekonomi. Dengan ekonomi dipersempit, harapannya Gusti Allah uang terus gelem ngatung karo Pengeran. Eneng kalane dalane Gusti Allah oleh nyedek kawulane iki dengan dijadikan keluarganya keluarga sing ora patek harmonis. Dadi dilak-diluk tukaran, dilak-diluk tukaran. Diudari ora kenek, tapi yo padha butuhe jajane ngono. Ya iki kok terus malih gelem njaluk ning Gusti Allah ya. Njaluk ning Pangeran. Nah, kenapa Allah demikian? Karena Allah sedang murka terhadap kita. Yo budale sangka dosane awake dhewe. Nah, dosa iki kemudian bisa diredam, kemurkaan Gusti Allah iku bisa diredam dengan cara kita bersolawat datang Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Di selain daripada itu, tuhinu kaidas syaitoni, tuhinu kaidas syaitoni. Solawat-solawat sing dhewe biasane maca niki bisa menjadikan kehinaan bagi setan-setan yang menggoda awake dhewe. Ibaratnya kaya misalnya ngeten, cara diimajinasikan. Misale carane nggodha setan kaya wong nembak. Dadi awake dhewe iso malih dadi menter, ndak tedas digodha setan iku gara-gara selawat. Dadi ditembak ora kresek, tembak ora tedas. Itu berarti kan tuhinu kaidas setan. Awake dhewe seolah-olah ngledek karo setan. Wis to godhanen sak pol-polmu. Aku panggah selawat dateng Kanjeng Nabi. Kula niku nate nakoni bocah. Teng pondok Ngunut niku eneng wong sing ndak patek. Napa nggih? Ndak patek bet. Lah kaya lumrahe menungso. Ya mungkin lah isine menungso 100% kuwi bisa dikatakan 50%. Tapi takzime karo kiai luar biasa. Sekolah ndak tau gelem munggah. Wis panggah ning gone kelas niku. Dadi kancane malih akeh iki gara-gara bentaun di angkatan. Wis gak dhewe. Aku ada rasa menyebut nih merek. Lah, ketika Mbah Yai niki tuku papan wingit pengkalangan mriku. Maka piyambake ini sing biasane tinggi napa niku dikongkon lakon-lakon ning kono. Jadi di atas jam 12 malam Dikongkon wiridan ning Serdanyangan. Awake dhewe mesti mikir-mikir kok gelemen. Tapi wong kuwi krana wis merasakan betul. Kalau nanti tak takoni cerita lah, bahwa papan sing oleh wong ngarani wingit niku bisa menjadi jinak. Ora ning apa-apane, amalane itu mayat, disolawati kan misalnya. Jadi pancen ning pundene, teng mriku wonten pundene. Teng mriku tinggi solawatan, dhewe mplin, peteng ora ning apa-apane. Nah, ngoten niku ora digodha setan, ora didendeni demit, ya gara-gara solawat niki wae. Mula solawat niku kathah banget faedah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, aktsarukum sholatan alayya aktsarukum azwajan fil jannah. Nah, ini solusi sing penak. Di antara kalian yang memperbanyak sholawat, lah sebanyak itulah kalian akan mendapatkan istri di surga. Wah, sing akeh sholawate yo akeh jatah midodari. Kok percaya? Angel. Jadi lek kirane kok ning donya duwe bojo ora patek penak diopeni, sabar sik, sabar sik. Baik, akeh. Aja kesusu diejoli wedhus ya. Nanti sholawat wae, ku ana ngejoli dhewe. Tapi lek wayah panas ya ampun. Selawati. Nggih, mulai ingat. Setiap orang ini pasti punya masalah dengan itu. Mula sing biasa jago dalu lek malam Jumat, kancane bubar ora gelem bubar. Iku mesti tondo-tondo. Nah, jam 12 malam. Kontennya mesti konten ngeten iki sambat bojo ya. Dadi serapate ayu, glowing yo ora, tapi entek-enteki ragat. Nggih. Dadi napa niku lunga oleh duit 50 juta entek ya gara-gara sing wedok niki. Pernah suatu ketika wonten ungkel napa niku pemathuke dibruk ning pisan omahe. Ndak, tapi ndak nenggenak ngono. Saiki sabar dimpet ae. Dijarne kan yo mati dhewe to Mas. Dijarne mati dhewe. Biasanya wong arek malah apa turun. Nah, ngene maksudku. Jadi justru dengan adanya wanita atau pendamping awake dhewe sing ndak menyenangkan, iki malah tansaya gedhe potensine awake dhewe dadi waline Gusti Allah. Nah, percaya kena, ora percaya ya ora kena. Krana sinten niku Imam Ghazali dawuhaken as-sabru 'alan nisa mimma yumtahanu bihil auliya. Sabar atas bojo, ngladeni bojo niki merupakan bagian dari cobane wali-waline Gusti Allah. Jadi disabari mawon. Lek ngarang eneng batese bahwa sabar yang dicontohkan oleh Kanjeng Nabi adalah sabar yang tidak ada batasnya. Ora eneng ceritane Kanjeng Nabi kok sabar eneng batese. Umpama sabar eneng batese awake dhewe ora bagian Islam. Karena ketika Islam lekas merembet neng Taif, Yatrib, Madinah, tujuan hijrah Kanjeng Nabi, teng mriku Kanjeng Nabi dibalangi karo pemuda-pemuda setempat. Dikatakan innaka lasihrun mubin, iki tukang sihir. Innaka lamajnun, iki Muhammad wong edan lho. Innaka asatirul awalin, iki tukang cerita-cerita wong kuno, tukang klenik ya Muhammad ya. Bandemi pisu. Tapi ketika senyampang itu adalah Nabi Muhammad tetap diam, ngempet. Sampai malaikat Jibril iki ora kuat. Getem-getem iki madu apa digecek ya wong Madinah. Akhirnya rawuh datang Kanjeng Nabi, kemudian matur datang Kanjeng Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, untuk membinasakan umat yang ada di Madinah saya siap dengan cara apapun. Ngebleki gunung siap, nekani banjir bandang siap, puting beliung siap. Syaratnya namun setunggal, jenengan nyuwun dhateng Gusti Allah. Ternyata jawab Kanjeng Nabi adalah inni ayyukhrijallahu min aslabihim mayyatah. Ndak, malaikat Jibril, aku isih sabar ngenteni, ya muga-muga umpamane ora kena bapake ning anak-anak besok gelem mlebu Islam. Coba bayangkan ketika pada saat itu Kanjeng Nabi lahirnya ning Jabon misalnya. Sing wong Jabon iki ngarani sabar ning batese. Sabar ning batese. Ya pada waktu itu berarti ya Kanjeng Nabi mengiyakan sebagaimana nabi-nabi sebelumnya. Ketika Nabi Nuh misalnya, Nabi Lut misalnya, umatnya wis ndak kena ditoto, maka justru njaluk dateng Gusti Allah. Rabbi la tadharni alal ardi, Rabbi la tadhar alal ardi minal kafirina dayyara innaka intadharhum fala yalidu illa fajiran kafar. Duh Gusti, umat niki disudahi mawon. Lek dijare niki malah tansaya mbradrak, ora gelem dijak nyembah jenengan. Akhirnya kan dibinasakan betul. Nah, padha awake dhewe ngadepi wong wedok niku mesti dadi godhone dhewe. Ya sok kala angel diladeni, sok kala ya megelne, kuwi wis mesti. Semua pasti mengalami itu. Lah sing dijaluk niki sabare, krana sangka sabar niki lah yang kemudian akan menjadikan kita menjadi orang yang dekat dengan Pengiran. Wonten sebuah kisah cerita, di antaranya ditulis dalam kitab Uqudul Lijan, yang di dalam cerita yang lain orang yang diceritakan ini ismuhu Samun. Cara versi Indonesia neng Samson, neng cerita kuwi neng Samun. Jadi mungkin ya basa ciplakan ae. Sing jenenge Samun niki duwe bojo sing cerewete ndak karo-karuan. Setiap kali dulure tunggale Samun ngindangi, maksudnya tilik silaturahim, maka dikatakan oleh perempuannya bahwa dia sedang mencari kayu di hutan. Larot dahullah, malah didongakne, wis karuan ora balik pisan. Gonggo ben dicatek macan. Bojone Samun iki lho. Dadi nalika ditakoni karo dulure Samun, "Samun nang endi?" "Nang omah." "Ndak, lagi golek kayu bakar. Lan muga-muga ora mulih litek. Dadi pangan macan ning alas pisan." Ketika berulang kali terjadi seperti itu, maka saudaranya niki justru bertemu di jalan. Apa yang terjadi? Samun ini tukang ngusungi kayu bakar dari hutan, tapi diladeni karo macan. Eneng macan putih sing ngetut. Iku ora cerita bener, iki cerita tenanan. Dadi eneng macan putih ngetut ning Samun, sing nggawa kayu bakar itu ternyata ya macan iki. Ketika macan iki dikongkon ngalih-ngalih, wes tugasmu selesai, balik kok, balik mana? Nah artinya apa? Orang mendapatkan kemuliaan, kedekatan dengan Allah seperti itu ternyata bisa jadi dengan jalan nyabari bojo niku. Penak daripada awake dhewe cedhek karo Gusti Allah dengan jalan sholat misalnya ya. Terus dalane rena-rena manusa. Lah dalan sholat berarti dhewe niku kudu sregep sholat. Lah sholat ini krana barang ndak penak dhewe ya ora iso sregep. Lek nyabari bojo niki jan ekonomis sekarang. Krana bojo kuwi lek lagi nesu niki biasanya tawan ana apa-apa mesti mok. Iya, perlu ngene. Tukone mie ayam piye? Mok. Tukone roti bakar piye? Mok. Jawabe mesti ngoten. Lah iki berarti kan ya justru ganjaran sing ekonomis. Ora ndak ragat awake dhewe iso minul ya. Tapi begitu awake dhewe mendapati ganjaran niku adalah dari syukur, maka nggih butuh raga. Berarti ya napa iki wau rukun karo bojone, akhire ya njaluk barang-barang. Kadang njaluk skincare, kadang ya njaluk mie ayam, kadang njaluk sate. Nah, ben rukun kan. Nah, berarti kan ya murah ini. Kan murah nalika lagi nesu niku. Nah, dadi karo Gusti Allah al mukmin bainal hasanatain. Jadi wong iman ini apapun potensinya bisa menjadi kebaikan. Sunat ya dadi apik, pomo lagi rukun ya dadi apik. Tapi sing dijaluk ya kuwi awake dhewe tetap memuliakan terhadap seorang istri. Kenapa demikian? Kanjeng Nabi mensabdakan man ahana ala ahli khasirati bal ma'isha. Ketika seorang pasangan tidak mampu memuliakan terhadap pasangannya, maka tidak akan mendapatkan jaminan kesuksesan di dalam bidang ekonomi. Jadi golek rezeki kok seret angel, iso uga krana awake dhewe lagi congkrah karo wong wedok utawa wong wedok sing lagi ngluwari awake dhewe. Tapi lek awake dhewe niki iso rukun-rukun sejalan seia sekata, dan kuncinya adalah kesabaran. Krana menungso niku pasti memiliki keinginan masing-masing. Mula didongakne wa jama'a bainakuma fi khairin. Semoga Allah mengumpulkan atas prinsip-prinsip kalian kepada kebaikan. Ya karena pada dasarnya manusia punya prinsip masing-masing. Mulai cara napa nika artis-artis gampang pisahan, gampang pegatan mung gara-gara beda prinsip jare kan. Prinsip kita sudah berbeda. Niki jan alasan sing paling goblok. Apa bahasane kenemenen. Apa banemenen itu? Bacut. Bacut. Apa nek bahasa iki glogok jaran. Oke. Artine kawet biyen iku prinsipe menungso niku ya panggah beda. Mbok arep turu sak ranjang ya panggah prinsipe beda. Lah ini ke masing-masing ngugemi prinsipe dhewe-dhewe, ora bakal iso teko finish. Tapi ketika yang satu mau mengalah dan yang satu kemudian juga tahu diri, tentu niki akan bisa berjalan bersama. Oh Gusti Allah niku lain gunung nih pasangan adalah hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Mereka istri-istri adalah sebagaimana sandangan pakaian untuk suami, demikian pula suami adalah sandangan untuk istri. Niki maknanya nopo? Bahwa ternyata sandangan itu kan punya dua fungsi. Siji lisatril aurah, yang kedua adalah litazyin atau lizina. Siji gawe nutupi aurat, nomor loro sebagai perhiasan. Nyapa awake dhewe kok ora ote-ote ning bengi. Kok kene awake dhewe kok ora ote-ote ning nyapa ya? Ya krana jawane adalah untuk menutup aurat kan, untuk menutup aurat. Lah aurat niku lughatan an-naqsu, bahwa aurat pengertiannya secara bahasa adalah kekurangan, an-naqsu. Sehingga jika kemudian si wanita memiliki kekurangan, iso ditutupi karo sing lanang. Semono uga lek sing lanang duwe kekurangan, maka iso ditutupi karo sing wedok. Siji, fungsi pakaian adalah satrul aurat. Yang kedua, litazyin, lizina. Nyapu awake dhewe teko kene misale kok ora gawe sandangan sing digawe ning sawah, gawe ning kandang, gawe ning kolam. Jape tentu siji, ben ketara pantes, ben ketara pantes. Lah mula semono uga pasangan iki adalah menjadikan pasangannya sebagai pantes-pantesan. Jadi ben tak dibully karo kanca-kancane. Jadi bojo tapi ora tau dijaki nang endi-endi. Dadi pantes, wong niku lek nggawa bojo ning endi-endi pantes. Mula wong jomblo niku bakal dibully karo Kanjeng Nabi. Sirarukum uzzabukum. Kanjeng Nabi. Uga aku nih. Kanjeng Nabi jane maksudnya. Sirarukum uzzabukum. Bahwa seburuk-buruknya kalian adalah para jombloer. 44. Lewat. Tenda bakong. Pancen sare dintik, ning syaratnya ya gelem ya. Beda keyakinan. Beda keyakinan. Ini yakin gelem, ora yakin ora. Nah, ya kuwi lah. Nah, lek wis diromak kaya ngono tibae kok ora kena iman tetep sabar selawat sing akeh, saka selawat ikilah sing akeh selawate ya sing akeh jatahe midodari ning swarga. Ya awake dhewe iki umure 40. Misale dhewe mati ning gone 80 tahun, karo Gusti Allah iki ditangekne umure mangkah 40 tahun. Lah ning swarga niku ora eneng wektu. Bila waktin walahinin wala wajihin. Ndak ada waktu, ndak ada arah, ndak ada siang, ndak ada malam, sore, petang ndak enek. Dadi awake dhewe umure pancet ning gone 40. Ning endi umur 40 kan sak kuat-kuate umur kan ngono ya. Nah, malah ini ora maido lek lanang iki bolak-balik ngode keras. Awake dhewe kok mulih ngene iki. Nyah yo umure sik nyedeki 40. Ganas-ganas. Nah, dadi engko lek wis dilalah 50 ngono. Aja ndang mulih to. Gede kanca. Oh, karo glegak-glegak. PPO. Masa glegak-glegak? Rasker. Sing glegak-glegak enak. Ya ngono kuwi. Lah, mula berarti kan yo cocok karo rasane dhewe ternyata jatahe akeh. Kan enak. Dadi kadung rasa tapi tibae jatahe dhewe-dhewe. Kan yo ndak indah iki ya. Ndak mening dhewe kurang-kurang tibae kono wis ndak kuat. Nah iki lek ndak kuat sik aneh gajule. Ora jatahe akeh. Oh. Wa fi hadithi marfu'in ma jalasa qaumun tafarraqu min ghairi shalah anin ala nabi sallallahu alaihi wasallam illa tafarraqu an antanna min jifati himari. Ketika ada majelis, ada halakoh, eneng ikran, eneng palungguan yang dimana di dalamnya tidak membaca sholawat atas Kanjeng Nabi, maka buyare bubare majelis kuwi mau kaya-kaya ninggal batang khimar, katakanlah batang keledai, batangnya jarang misalnya, ambune badhek. Lah mula ben majelise ora badhek piye, ya kudu rakitan pisan nek sholawat. Iki tergantung selera. Artinya biasanya ning palagan selamatan kirim donga lah tapi turune nek dinas boleh maca selawat apa rumah sholli ala Muhammad ya monggo. Tapi lek awake dhewe sing bangsa minimalis golek penak. Misale wong dhewe kan dikode sallu ala Nabi Muhammad. Ngono kan wis nyauri dhewe. Sallallahu alaihi. Tapi lek nyauri sing bener. Allahumma sholli ala Muhammad, sallu alaihi. Sholli alaihi. Ini sebenarnya kan bukan bentuk sholawat, tapi koyo-koyo dianggap sholawat. Ini salah saja nih. Allahumma sholli ala Muhammad. Semoga rahmat takdim tercurahkan kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Karena disebutkan nama Kanjeng Nabi, maka ada kesunahan untuk membaca sholawat. Tapi justru jawe dewi shollu alaih. Shollu alaih maknane sholawato awakmu kabeh alaihi ing atase Kanjeng Nabi. Berarti ora kok maca sholawat ning ngongkon sholawat. Maca sholawat. Nah iki yang menjadi tradisi masyarakat kita ini sing ngoten iki. Dadi nek ning sholawatan modele ngoten. Shollu alaihi. Ayo mulai. Ya sing seharusnya lek bangsa sing ngoten niku wau sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi utawa shalla alaihi. Nah, kuwi baru bener. Shalla alaihi. Iki bener. Lek sholli alaihi ya ndak bener. Shollu alaihi ya bener. Jadi shalla alaihi. Shalla alaihi. Atau sallallahu alaihi. Qala Ibnul Jauzi fil Bustan. Fa idza kana al majlisu alladzi la Yusalla fihi yakunu bihadhil halah fala gurun ayatafarraqal musalluna alaih min majlisihim an atyabin min khizanatil athar. Ketika demikian pula ada majelis, ada palungguan yang di dalamnya adalah diadakan pembacaan sholawat, maka tentu bawaannya adalah sebagaimana seolah-olah di dalamnya terdapat gudang penyimpan pengharum atau minyak wangi. Berarti ambune wangi. Jangankan dibuka, oke neng lemari isine kok minyak wangi ngoten mawon kan wis teko ngendi-ngendi ya. Gak padha. Awake dhewe iki karek modele piye? Digawe ngono apa digawe piye? Dadi lek dingi-dingi napa niki slogane awake dhewe adalah duduk berputar, duduk melingkar, gelas berputar bersama orang tua. Cacah. Maksudnya anggur merah gitu loh. Ayo ngono. Dadi aku ya sing malu-malu juang ya rena-rena. Dadi nalika ngaten-ngaten wah cocok Pak itu. Nyapa? Karena tradisine awake dhewe iki biasane duduk melingkar, gelas berputar bersama orang tua. Tak kira lek simbol kerukunan karo wong tuane. Jadi bae pikir gelas nah, yo ora apa-apa. Jadi lek iso tinggal saiki diganti. Duduk berputar maka sholawat yang kemudian harus gempar. Kadzalika majlisun yudhkaru fihi Nabi sallallahu alaihi wasallam tanmu minhu rahatun thayyibah tahtariku as-samawati sab'i hatta tantahiya ilal arsy. Ketika ada majlis yang di dalamnya kemudian ada pembacaan sholawat, maka bau wangi yang ditimbulkan ini sampai tekon dhuwur, sampai merobek arsnya Gusti Allah. Jadi otomatis bau niku wau ditemu karo Gusti Allah. Iki ambune sapa? Ambune bocah jabon. Neng kono eneng majelis yang sedang membaca sholawat. Nah, akhirnya Gusti Allah ya mirsani, sehingga menurunkan rahmatnya kepada awake dhewe, belas kasihannya awake dhewe ya goro-goro saking sholawat Allah. Lantas kenapa kemudian awake dhewe ndak iso ngambung? Jareke wangi tapi kan yo panggawe dhewe letes-letes ambune. Kok ndak wangi? Maka jawabnya adalah pundi wau wa yajidu kullun min khalqihi ta'ala rihaha fil ardi ghairal insi wal jinni. Ternyata bau wangi yang ditimbulkan oleh sholawat niki yang bisa menemukan adalah dari bangsa jin dan selain bangsa jin dan manusia. Jadi kewan-kewan lho, kewan-kewan itu lho, tumbuh-tumbuhan pun juga bisa merasakan. Sing ndak iso nemu neng gone ambu wangi sing ditimbulne saka sholawat niku mung bangsa menungso karo bangsa jin. Nyapa fa innahum la wajadu tilka raihah latastaghilu kullu wahidin minhu biladzatihi an ma'isatihi. Krana Gusti Allah niki merahmati awake dhewe. Lek sampai kuwi didudone ning gone menungso, sampai kuwi didudone ning gone jin, iki menungso mesti malih dadi lumuh krana wis merasa cukup dengan napa niki ngambu bau wewangian dari sholawat niku wau, sehingga istighol tersibukkan dengan itu, lantas mereka an ma'isatihi tidak mau bekerja. Jadi lek sampai dhewe niki mambu godho wangine sholawat, iki awake dhewe iso lali sembarang-barang, lali anak, lali bojo, lali kerja, sampai turute. Nyapo ya krana saking enake. Lah mulut ben supaya menungso ndak lali. Meneh lali utang ya bahaya iki. Jadi kok sanduke sholawat diwehne menungso ambune akhirnya lali sembarang barang. Di antara lali ini adalah lali ning gone utang, ya bahaya. Mula dhewe nalika ana wong melu ngaji, nyapa wong melu ngaji terus-terusan. Remen, Pak, karena iso lali masalah. Nah, ini bahaya. Di antara masalah yang menungso kan ya utang barang. Lah iki sampai lali utang bahaya, wis ora usah melu ngaji. Iku malah ra nyaur sing disalahne aku. Jadi yo lek marem ora apa-apa, tapi lek lali barang-barang ojo. Sebagaimana itu, dhewe lek diduduhi ambune sholawat, dan ini maka bahaya. Bahayane ya kuwi lali anak, lali bojo, lali utang, lali nyambut gawe, sehingga wis merasa cukup dengan kita membau dari bau harumnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya majelis ini mangke kita tutup dengan sholawat nariyah, dengan harapan nariyah niku diambil dari kata narun. Narun niku kan geni. Dalam bahasa Arab narun ya diartikan sebagai neraka. Ora kok menungso sing sholawatan nariyah ini terus mlebu neraka, mboten. Maksudnya sholawat niki sebenarnya digubah oleh seorang napa muhibbin, pecinta Kanjeng Nabi yang bernama Syekh At-Tazi. Lah Syekh Tazi niki saking demene karo Kanjeng Nabi kemudian mengubah sebuah sholawat yang dinamakan sholawat nariyah, atau bisa diredaksikan dengan yang lain juga disebut sebagai sholawat tafrijiyah. Tafrijiyah niku maknane bangsa solusi, solusi dari berbagai macam ruwet rentenge masalah awake dhewe. Ra payu-payu rabi, rezekine seret, gampang dinyinyiri tangga, gampang rasani wong, gampang dipes-pesan kancane misalnya. Celuk-celuk ngejak warung tapi kon bayari. Kuwi kabeh bisa ditanggulangi dengan sholawat ini. Yang artinya bahwa kenapa diredaksikan dengan nariyah? Karena ketika awake dhewe tawasulan, nalika duweni hajat, tawasulan dengan menggunakan sholawat nariyah iki cepete oleh den kabul dening Gusti Allah sebagaimana cepatnya api membakar kayu bakar. Kan cepet banget. Ndak dadak ngenteni iso. Nah, mula sholawat nariyah iki berdasarkan ijazahnya bisa kemudian diamalkan, dibaca 11 kali setiap ba'da maktubah, bar sholat fardu maca ping 11. Lek sajane hajate kok rada abot nek diwaca ping 41. Kok sajake luwih abot nek urung keturutan diwaca ping 313. Lek pengen dibayar kontan dikongkon maca ping 4444 4444. Dengan bertawasul dengan sholawat nariyah niku, maka hajat yang kita minta kepada Allah insya Allah akan lebih mudah diijabah daripada kita bertawasul dengan yang lain. Mula diarani sholawat nariyah. Nah, mula niku iki lek ditampa jenengan matur qabil tu ngoten ya. Ajastukum kama ajazani masyayikhi bisholah at-tafrijiyah. Qabil tu. Di sini penak ben dhewe. Kalau saiki yang tidak sholawat ora akhire sing sugih wong kiyaine jamaah mangkat dadi kere. Ora sing oleh ijazah ya wong kiyaine tok. Ora dijazahne nang gone santri-santri. Dan ini bahaya. Karena apa? Karena amalan yang tidak bersanad maka maktuun anil fat, tidak ada pencahayaan. Artine eneng ganjarane ning ndek eneng fadilahe, eneng ganjarane ning ndek eneng faidahe. Jadi misalnya faidahe dalam hal urusan adalah menjadi solusi. Jadi nek diwaca selawat itu ijazah yo mung eneng. Dikandanani ning ora neng sing iso ndadekne jalan keluar atau solusi dari masalah kalau ngoten nggih. Sendiri iki. Terus pantes ya. Wonten kirang langkung ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.